Nggih, saderengipun dalem aturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi matur sembah nuwun dalem aturaken kagem Bapak-bapak panitia. Ugi matur sembah nuwun kula aturaken kagem ibu-ibu yang dadi dapur mami. Nggih. Nggih, ingkang sampun repot paring pasugatan dahar nggih ugi minum kagem sedaya kru Budi Wijaya lan boten supe sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iya. Sing teko niki mayoritas Islam sedaya. Nggih kuwata sanget. Kok sing jawab wong 17 niku lho. Wah, gak tayo niki. Cobi Monggo dipun jawab sareng-sareng salame Mami Okta nggih. Ben selamat sedaya warga desane. amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jawab kabeh yuk sampai tekan moro seneng. Moro seneng niku pundi? Cidak kene. Jul, moro seneng iku tidak iku nggone apa ya? Nggone dagangan yuk. Oh, dagangan. Dagangan apa? Biyen aku dodolan bakpo. Dodol bakpo apa dodol apem? Ya bakpo tak campur apem. Oh, terus payu. Kak payu. Lah kena apa? Lah wong sing laris begengge aku. Atur kojo dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula dongaaken sedaya katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Kasenggoyong dene dalu menika yuk. Channel-channel YouTube yang sampun meliput Nggih, ing dalem menika. kuwata sangat. Nggih, Mas Dion saking MKD Mojokerto. Ugi kerja bareng kali channel YouTube Budi Wijaya TV. Nggih, Mami. Ten kene Budi Wijaya TV wonten film komedi humor. Humor. Wonten ludrukan. Ludrukan nggih wonten. Sing terbaru yuk. Campur sari Delewong. delewong anti galau. Lan mbok pilih jenengan pengin pirsa ceritane seniman sak Jawa Timur tuplek-blek langsung ke channel YouTube Gundul TV. Padatan sampean menika kasengkuyung dene sound system. THC Audio Kerja bareng. kerja bareng Rudista. Matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Ugi kasengkuyung dening Lektine yuk. Fortuna Leting idolane arek Jombang. Yuk yuk. Oke. Jumpa kali padatan menika Bedayan Sekarsari. Oke. Saderipun diwiwiti Ngaturaken sembah anak-anak nuwun. wedok Kagem penggemar setia Budi Wijaya Mami. Utaminipun Nyatane sampai teko Surabaya penggemar-penggemar Budi Wijaya wis top saking sabu seluruh Jawa Timur matur sembah nuwun rawuhe Mami nggih. Ugi saking Lamongan Tikung Segodo Bacang Tarik matur Amin, sembah nuwun rawuh. rawuhe. Nggih, saking Nggih. pundi malih Watu Gede. Watu Gede, Lamongan, Dawar Bayu, Mantub, Lamongan, Balung Panggang, Balung Panggang. wis tublek-blek. Nggih, matur sembah nuwun adoh-adoh mesti Budi Wijaya tampil dimanapun mesti lho. Teko, nggih. Nggih. Saderipun anak-anak awake dhewe, adik-adik awake dhewe yuk diwiwiti Bedayan Sekarsari. Sesarengan duo Gak Lemos. Telana sepur telok
matur sembah nuwun katur sedulur Sinorawedi. Sinten Mami? Bapak kula Mas Yudi kang sampun rawuh sak Mas. keluarganipun. Wonten pundi? Ana pokoke kudu mudhun. Ya sembunyi napa kae lek ser gak mesti gak tau ciprat-ciprat. Yuk yuk. Nggih. Ben gak ketelarung-telarung acara niki kata sangat. Langsung kemawon. Adik-adik awake dhewe ditimbali yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Marsha. Haus. Iku banyu liwat. Alhamdulillah jami'an boten dugi nggih. Anu absen. Ning Marsha dan Ning Bella Senggawati. Dua mahasiswa UNESA dan STKW hadir untuk Anda. Sing duwe DP teko. Sabar ngomong putra Tak rewani yen duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe. yo harus iki. Tak rewani karuan umur kari senene wong liya sing duwe. Arisan. Bapak Agus, Pak LPM Kamringin, Bapak Agus AI. Monggo. nggih kali ngrantos nggih Bapak nggih. Kula tak ngaturi Mbak Seniwati Ning Nana Saleho Sanana Disco dan Ning Adis Arista. Adis. Bayange goprak mas akeh tinggine ditinggal gretak ning bringin akeh dudol. Sak lembar godhonge karo waton sabar ngomong putra. Mbak Dis kali Mbak Sanana Disco. Sanana Disco. Aku ya lali ki mang tak celuke Apa? Nana Saleho. Makane gak metu-metu. Gak ngerti ya gak krungu wong gone mendelep nduk jero. Sembah nuwun Bapak Yudi sak rombongan. Nggih matur sembah nuwun. Tiga seniwati sekaligus Ning Kiki Amelia, Ning Rani Asmara, dan Ning Dias. 3 darah untuk Anda semua. Pertama darah tinggi, Kedua, darah kotor, ketiga, darah rendah. Ali-ali
sedaya kelingan jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo seneng bojo aja kemati beda bojo beda rezeki Mbak Kiki Amelia Dias Ananta dan Ning Rani Asmara sampun lajengaken Bedayan Cekarsari monggo telepon lajengaken pelantun tebang-tebang manis campur sari sing duwe manis Jawa Timur Ning Nyantika dan Ning Putri Agung Sedayu niki ibu guru nggih niki Ning Nyantika Dimasari niki guru nopo guru tega Ning Putri Agung Sedayu pencak silat prengkuning cagak radio montang manting mikire bojo sing loro Bosa ngetan kali omong dinasetan urung kelakon Ning Semarang mampir kos-kosan wis kadung sayang dianggep koncoan bayange goprak ojo dipakoni gandeng karo panjang delok manas hati barang karo tanda manas hati ora apa gandengan karo panjak iku delok manasati lek muring-muring iku ditungtungi apa ngene iku gandeng langsung kemawon sabaripun Mbak Putri kali Mbak Nyantika Nyantika sing duwe horeke Jawa Timur Jombang Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong jerakan sampun rawuh to mriki nggih niki Ning Ika Rempong juragan napa ning jerakan tanah napa tanah longsor dituku Ning Ani Kumala juragan napa dekorasi sak riase atuh ngrias napa mi ya ngrias wong Pak mosok mayit Surabaya nang Adiasa lah Jombang sampun langsung dilajengaken peranan-peranan penting Budi Wijaya 3 sekaligus Ning Rizky Kasdianto Ning Yuni Suyanto dan Ning Vikum Sukrisna trio yang sedang Anda saksikan ini adalah trio ubur-ubur jerakan nggih niki sing ngajeng niki jeragan napa mi kuliner niki kang tengah niki jerakan kebaya ingkang wengking jerakan kepang penyakit teko
meeting bareng rek saiki. Gawane mari loro niku ngoten. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Ayo bengok maneh tak sama terop lho kowe. Aku mau sayang jamian gak teko tiba-tiba muncul. Ojo arep-arep ta. Iki kan anu siluman selamat iki. Anu Mbak, rada rono Mbak ideken Mbak. Niki tasik jeragan-jeragan nggih. Niki Mbak Titi niki jeragan napa Mi? Sinden, Jeragan sinden. Mbak Susan niki jeragan napa? tanda, Lah sinden ambek tanda bukan. padha ae. Dua pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam terakhir ini, Ning Endang Sekendut dalam sinetron Siluman Kuda, Ning Sartini dalam sinetron Siluman Anggang-Anggang. Kayak disco Mas, lo loro iki Mas. Hut. Iya. Badhe kula tampelaken mriki tiga seniman senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang kaping sepindah, Ibu Yayu saking Mantu Pelamongan, kaping kalih, Ibu Mary saking Mojosari, kaping tiga, Ibu Irma saking Jombang. Ngusian. Informasi katur panitia be ana kembang api Sidongka sing durung disumet tak sumet ndok cangkeme arek. Baik.